Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah matur sembah nuwun ingkang sampun kersa jawabi salam. Mugi-mugi ingkang sawegerah kula aturi didongakna moga-moga dipun paringi sehat Allahumma. Sing lagi susah moga-moga bungah kabeh Allahumma. Sing lagi mikir angsuran moga-moga lunas kabeh Allahumma. Dan yang paling seru masalah angsuran. Moga-moga kondur sekangkene nemu duit 5 juta. Nah, ya Gusti malah sing ora mungkin tambah semangat ya napa mboten. Moga-moga nonga sing kathah sing sae-sae mumpung tempate sae dinane sae pengajian niki nggih moga-moga berkah kondur saking mriki angsal rezeki turah-turah Allahumma. Selamat dunia akhirat Allahumma. Dipun paringi keluarga sakinah Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Janabal muhtaramin wal mukarramin, para alim ulama, para masyayikh, para sesepuh bini sepuh ingkang tansah kawula hormati, para tamu undangan, tokoh masyarakat, wabil akhos wonten ing ngarsanipun Bapak Kepala Desa, Bapak Sarkono, ugi saperangkatipun ingkang tansah kawula taati peraturanipun. Tokoh masyarakat, anggota pemuda Srengseng Bersatu, sedaya masyarakat Desa Maja Tengah ingkang rawuh wonten punika majelis, para ustadz ustadzah, para kiai ingkang boten saged kawula sebat asma karim setunggalipun, boten ngirangi rasa hormat kawula. Mugi-mugi para ulama dipun paringi panjang yuswa Allahumma. Barokah doanipun piantun-piantun sae kula lan panjenengan donga sarang-sarang wonten dalu punika Desa Maja Tengah dados desa ingkang berkah Allahumma. Pak Kades rawuh napa mboten? Oh sing niki garwane rawuh napa mboten? Alhamdulillah aman nggih Bu Kades. Anggerana pengajian Pak Kades Bu Kades rawuh. Moga-moga niki tandane Desa Maja Tengah desa ingkang berkah Allahumma. Luwih berkah maning panitiane nek Pak Kades teka gawa amplop Allahumma. Nggih kan kados niku. Kabeh niku lagi badhe disuwuni pertanggungjawabanipun. Nggih napa mboten? Kula ulama kiai ana tanggung jawabe. Kiai napa-napa kudu ikhlas Allahumma. Milo sekarang ustadz ustadzah ujian terberat adalah ketika ditakoni panitia, ustadzah tarife regane pira? Nggih napa mboten? Bunyai ditakoni regane pira? Nah ari regane wedhus 3 juta. Kira-kira bunyai karo wedhus larang endi? Ados. Ngapunten Bu, ngapunten. Kula niku ngajine seneng guyon. Soale kula kali panjenengan dereng tepang, nggih napa mboten? Wong kene pada wis kenal nyong apa urung? Dereng. Ana sing sampun, ana sing urung. Akeh sing urung apa akeh sing wis? Ya dereng. Mila niki ngaji kudu sing semangat, kudu sing bungah, kondur sekangkene penyakitnya ilang kabeh Allahumma. Kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Kabeh wong urip arep ditakoni, arep dimintai pertanggungjawaban terhadap perbuatannya. Ustadz ustadzah ditakoni teng Gusti Allah, kok goli ngaji ikhlas apa ora? Kok goli nyebarna Islam niate apa? Anu arep syiar Islam apa arep padang golet amplop? Nggih napa mboten? Mila kula panitia niku pintere mboten mekakat Pak Bu. Dari berbagai YouTube kiai-kiai sing wonten ngundang kok ustadzah nuzul. Lah pripun dening pinter kula satu-satunya ustadzah sing ikhlas lillahi taala, ora diwehi amplop ora apa-apa. Halo. Halo. Aku bener apa salah? Ya bener, nyong berarti ora karep apa? Karepe Astagfirullahaladzim.
Wong semene akeh kok sudon kabeh. Lho ya Allah, kula wis matur, Mas Ulun, Bu. Arep ditakoni, kok kowe uripe nggo ngapa? Mila ngapunten, sing ustad-ustadzah, sekarang ujian terberat adalah masalah amplop. Kula bingung teng pundi-pundi, kabeh panitia sing arep ngaturi takone amplop. Kenapa? Karena sekarang sudah menjadi tradisi bahwa ustad-ustadzah ana tarife. Nggih napa mboten? Mila kula ndonga derekaken abah kula Romo Kyai Mudasir almarhum, derekaken Mbak Maimun Zubair guru kula, dongakaken moga-moga para kiai dipun paringi ikhlas lillahi taala. Allahumma. Karena yang terpenting adalah ikhlas Bapak Ibu. Kiai ditakoni, "Nggo ngapa ngajine?" "Loro, Pak Kades." Pak Kades, pemerintahan, Bapak Camat, Bapak Presiden, kabeh badhe ditakoni teng Gusti Allah. Kok jabatane amanah apa ora? Leres napa mboten? Kira-kira gue bengkoke ana pengajian kayak kie, nggo nyumbang apa? Ngapunten Bu Kades. Loh ini pertanyaan umum, kenapa mboten? Siap menjadi kades berarti siap untuk nglumui jamaah-jamaahipun. Nggih napa mboten? Mila kula bunga anak kades acara kaya ki rawuh. Lho tenggene kula kadese kok metune angger lagi pilihan to. Nggih napa mboten? Angger lagi wayahe pilihan to, kabeh rakyate diambungi, disalami, ana nini-nini ditulungi. Nggih napa mboten? Ana wong yatim piatu disangoni. Niki lho, setelah dilantik menjadi kades, dilantik menjadi camat, dilantik jadi anggota dewan, dilantik jadi bupati, gelem apa ora eman karo rakyate? Nggih napa mboten? Halo. Semangat napa lemes? Semangat, urip kudu semangat. Allahumma. Mila wonten acara Masya Allah pemuda Srengseng Sawah Srengseng Sawah kayak kula uripe nang Jakarta anane Srengseng Sawah kok dadi kegawas Srengseng Sawah. Pemuda Srengseng bersatu Desa Majatengah santunan anak yatim. Kula yakin wong Srengseng pada iman karo Al-Qur'an. Allahumma. Iman kelawan Kanjeng Nabi. Allahumma. Iman kelawan Gusti Allah. Allahumma. Wonten surah Al-Maun, Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Amin. Bentar. Loh, Gusti Allah kok takon, wong Srengseng, wong Purbalingga, wong Bukateja, wong Banyumas, pada ngerti apa ora? Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Sopo wong sing pada ndustakaken agama? Kenapa wonten pertanyaan kados ngeten? Hati-hati Pak Bu. Soale wong sing ndustakaken agama, wong sing ora percaya karo napa sing disampaikan Kanjeng Nabi, ora nanalia kabeh kondure arep mlebu maring nerakane Gusti Allah. Inali naudzubillahi min. Nyuwun. Lho berarti kudu ngerti tondo-tondone napa Mbah Nuzul, wong sing arep dilebetaken neraka. Ayo diwaca mburine. Fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Loh, wong sing ndustakaken agama, wong sing arep ora slamet, wong sing arep mlebu teng neraka inggih punika wong-wong sing pada nyiak-nyiakna anak yatim. Anggerana wong Srengseng Sawah, Srengseng Sawah bae jan. Wong Srengseng moni, lho Mbak Nuzul, ketoli anak yatim udu anak nyong. Ramane wis mati, goli gawe be ora pamitan karo nyong. Nggih napa mboten? Gawene be nyong ora melu gawe. Ngrasakna enake be ora, barang bapane mati, nang apa kok kudu nyong sing nyantuni? Berarti wong sing kayake mboten paham kelawan agama. Nggih napa mboten? Kanjeng Nabi matur, ana abal yatim, aku bapake wong yatim. Kanjeng Nabi Bu. Yatim sapa bae, ora Islam, ora kafir, ora musyrik, ora bahkan musuhe Kanjeng Nabi sing pada sedo nang peperangan, ana bocah cilik nang ngarep masjid lagi riyo nangis Bu.
Patire pada nganggo klambi main, klambi patire pada mlebu teng masjid teng Madinah. Kanjeng Nabi weruh ana bocah dolanan nangis nang ngarepan. Ditakoni, "Nang, kok dene klambine ora anyar, kok dene ora bahagia kaya patire?" Kok jawabe, "Aku anak yatim. Bapak kenyong dipateni nang Muhammad." Orang ngerti sing lagi takon ke Muhammad. Jalbu. Aku yatim, ora duwe bapak, bapakku mati lagi perang. Lho kok mboten ternyata Nabi Muhammad langsung dijunjung, kotok aku dadi anak nang nyong gelem apa ora? Kok duwe Mbak Kayu jenengane Fatimah gelem apa ora? Kok gelem duwe bapak jenengane Muhammad gelem apa ora cobi? Anake musuh, Bu. Anake wong sing perang nglawan Kanjeng Nabi. Anake wong sing perang merangi Al-Qur'an, merangi Islam, digowo teng Kanjeng Nabi, diaku dadi anak. Niki jenengane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila Kanjeng Nabi ngaku anak abal yatim, aku bapake wong yatim. Sapa sing gelem nulung-nulungi bocah yatim? Sapa sing gelem kafilun nanggung anak yatim? Sekolahe diurusi, daharane diurusi, ora duwe duit disantuni, ora ketang seduwe-duwene. Nggih napa mboten? Acara kados niki nek direngga dhewekan entonge akeh napa semending? Akeh napa semending? Oke, tapi nek guyub rukun bareng-bareng wong srengseng muninya nyong duwene 50.000. Allahumma. Nyong duwene 100.000. Nyong duwene tenaga, Pak Kiai, Pak Ustad, Pak Panitia, nyong ora duit-duit. Lagi nyong bisane ngrewangi gawe traktat. Mboten napa-napa. Sing penting nyumbang tenaga. Allahumma. Ari sing bisa ya jakur tenaga-tenaga tok. Nang omah anak entok dol ya kenal. Allahumma. Amin loh ya. Tapi cara jenengan nyumbang niku kata napa semending Pak Bu? Kata napa semending? Angger nggo nyumbang akeh apa semending? Karo nggo tuku gelang akeh endi? Ngandel. Gelang betul sampai kelek. Kok bisa-bisanya anak santunan anak yatim keteplik nyumbange 20.000. Jadi jawabnya, "Iya ora apa-apa Ustazah, sing penting ikhlas." Iya. Kena sing penting ikhlas. Tapi ikhlasnya nyong karo panjenengan kudu dilatih. Nggih napa mboten? Kudu dipaksa, kudu diusahani. Nek jenengan matur, "Aku eman-eman, ngesuk benyo ngesi butuh, anak kenyong ngesi butuh." Niki berarti jenengan mboten paham. Seorang duwe ne Pak Bu. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Oh, wonten tiyang sing ora duwe apa-apa, ora duwe duit, ora duwe sawah, ora duwe wedhus, ora duwe entok, tapi nyong kepengin duwe slametan, duwe kepenginan men supaya nderek Kanjeng Nabi, derek ngempani anak yatim, tapi ora duwe apa-apa. Wonten setunggal Bu. Sing penting niku wala yahuddu ala ta'amil miskin. Napa artine banuzul? Aja ngasih nyong karo panjenengan mandeg goli aru-aru wong, goli perintah wong kon padha nyedekai anak yatim. Lho, maksude napa? Sing penting lambene jenengan niku aja mandeg Pak. Kaya anak yatim, ayo pada yatiman. Ayo pada muaroman, wong digegerei. Ayo kon duwene pira yo? 5.000. Ayo kumpulna dadi siji. Kon duwene pira? Nyong duwene entok basur. Ayo disembelih. Nggo nyong sing tek bagian jangane. Niki wong sing kaya kiye, wong sing termasuk slamet. Allahumma. Wong sing kados niki, wong sing termasuk ora termasuk sing badhe dilebetaken teng nerakane Gusti Allah. Allahumma. Anu kepenak jane, tapi nek dhewekan ya abot. Nggih napa mboten? Mila Pak Panitia, ayo bareng-bareng ngumpulaken tenagane bareng-bareng kon pada kaya kiye. Niki tandane kula karo panjenengan demen kelawan Kanjeng Nabi. Allahumma. Salawat sareng-sareng nggih. Wong mriki semangat selawat napa mboten? Ahli ibadah napa mboten? Ahli maca Quran napa mboten? Nah, dene kaya ora semangat kok jawab. Halo.
Wong mriki ahli ibadah apa ahli ghibah? Temenan. Ngibadahi karo ngrasani tanggane akeh ndi? Jawabe penyanyine imbang, mending nek imbang. Lho nyejal nyong karo jenengan, maca Quran karo maca status WA-ne tanggane akeh ndek. Oh, ya berarti ora imbang. Nggih napa mboten? Ngrasani awake dhewe karo ngrasani Pak Lurah akeh ndek. Mila ayo mergo kula karo panjenengan kathah dosane nggih Bu nggih. Lewat sholawatan ngadong kelawan Kanjeng Nabi sing rawuh moga-moga selamat dunia akhirat Allahumma. Ya aunal gharibi jawab. Ala kok ya ora moni iki piye Jum? Ayo jambu alas kulite. Berisik. Lho kon dangdutan juara kabupaten. Kon sholawatan ora moni. Ya Rasulullah ya Nabi ya Nabi laka syafa'ah wa hada matlabi ya Nabi ya Rasulullah ya Nabi ya Nabi laka syafa'ah wa hada matlabi ya Nabi antal murtaja yauma ziham ishfa'lana ya khairal anam sarang antal murtaja yauma ziham ishfa'lana ya khairal anam isfa' lana ya Rasulullah habibana isfa' lana ya habibana laka syafa'ah ya Rasulullah ya Nabi ya selamat ya Rasulullah ya Nabi laka syafa'ah wa hadha matlabi ya Nabi ya Rasul. Terakhir ya Rasulullah mugi-mugi sedaya sing rawuh dipun paringi syafaat dunia akhirat ya Allah, pun paringi selamat dunia akhirat, uripipun tambah sekeca ya Allah ya Nabi. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Nggih, orjene ora ditabu. Kepriwe sih apa bisanya dangdutan? Apa nyokon dangdutan baik ya? Dulu waktu aku Masih bersama dia. iya. Lah sing mburi malah hihir, malah bayangna pacare lah rasida. Aja malah adbot nggih. Niki Pak Pun. Ya wong tenek orjenan yang mengko disambi karo dangdutan sekedhik nggih. Kula ngapunten suarane esek. Niki tembe wangsul ziarah Wali Songo. Malah urung bali acan. Wingi tanggal 6 dinten Ahad kula ngaji wonten Wonosobo. Dugi jam gangsal ziarah Wali Songo niku kula 3 bis pun mlampah. Maring kene Gunung Jati, Sunan Gunung Jati. Terus kula saking Wonosobo langsung mangkat ketemu teng ngene Mbah Sapuro Pekalongan. Dinten Ahad, Senin, Selasa kula wau wangsul dugi Magelang. Rombongane kula teng ngene Mbah Dalhar Watu Congol, perpisahan rampung pada kondur kula langsung bablas ngaji teng Kledung, Temanggung. Rampung jam gangsal langsung melayu mriki. Mila tenagane kesel, awake ya kesel, mau ditakoni nang panitia, Ustadzah arep dahariin apa? Arep patut malah njaluk kasur bae kasur.
Wis kesel banget telung dina nang besbok sikile bewis pada napa Bu? Abuh. Abuh sikile abuh. Wis mulai encok boyoken nggih napa mboten? Lah wong nom-nom siki mbok akeh sing remaja jompo. Nggih napa mboten? Umure enom tapi maring dinding wis nggawa plosa. Gosok-gosok sirahe. Keta tengkuke. Sikile wis mulai asam uraten. Ya kaya panjenengan pada ari nggo maca Quran, tembe sekaca selarik mripate wis rebeng. Nggih napa mboten? Nggih. Giliran kakine nonton bal betul esuk be kuat. Ana sing kaya kuwe. Kata. Wong e teka. Sing nang isor apa sing dhuwur? Jenengan melu semaur ngisor ya gue. Lah niki Bu, mila kula ziarah Wali Songo. Lho Mbak Nuzul, ngene apa ziarah Wali Songo? Ngapunten. Kula niku nderekaken abah kula. Niki wulan Muharram. Amalan Muharram niku wonten 12. Wulan Muharram umat Islam lako. Ya, ya mes ana suarane terus. Keutamaan cacahe rolas puasa salat ya ngono didadeni disit Pak. Iya. Kok disit ngenteni dadi ya terus. Kepriwe butuhe apa butuhe? Malah butuhe debit saru banget. Wis dandani disit. Wes, pun ketemu rumusnya. Oh iya weh, yo. Daripada kene moni kene kluning-kluning kan. Ya engko dhisik terampung disit. Puasa salat silaturahmi sowan ulama nganggo celak adus lan tilik wong loro wong tuwa biyunge lho semaur nganggo celak adus lan tilik wong loro wong tuwa bae bapake kowe wong loro Pak wong loro kowe wong mriyang bapake sing nganggo klambi batik kok dadi wong tuwa wis domei kok dadi si moni-mani wong tuwa maning Allahumma sareng sholli wa sallim ala masyaallah sayyidina wa maulana Muhammadin Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan masyaallah daimatan bidawami mulkilahi salatan daimatan bidawami mulkilahi musam sirah anak yatim sodaku masa enak mayorake keluarga musab sirah anak yatim sodaku masa enak mayorake keluarga motong kuku ojo tingu dawa-dawa surah ikhlas kaping 1000 ayo diwaca surah ikhlas kaping 1000 ayo diwaca selawat Allahumma sholli wa sallim ala insyaallah sayyidina maulana Muhammadin Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wal maulana
Alhamdulillah orjene wis mulai moni. Berarti ora sing dadi potong 50%. Lah nyong tolaal sing ditabuk kur gendang etok. Ngene apa mboten? Lah selawatan sing muni kur gendang etok ya kiye moko mbok paras dipotong 50% ya. Alhamdulillah niki wis moni, moga-moga dipun paringi tambah sukses. Niki napa jenengane niki? Hah? Oh Diva Musik, moga-moga tambah laris, tambah berkah. Kata sing solawatan, Allahumma. Ora apa-apa solawatan diringi gendangan mboten napa-napa. Oh jaman riyin Bu, kula niku nembeke ziarah Wali Songo, kula mau sejarahe Sunan Kalijaga. Niku nggih sae, nggih napa mboten? Aja kurjane ngomong lho dangdutan ora main. Tergantung Bu. Nek dangdutane jenengan kok sing ora main-main, yo bener ora main. Lho dangdutan zaman seniki artinya ora main-main Pak, jujur mawon kula. Lah nyanyine napa? Masa nyanyi kok kaya kiye? Bojomu sesuk tak silie. Lah bojone wong kok disili jajal. Yen enak ora tak balik. Asal pada melu nyambung. Lho bojone wong kok disili jare enak ora dibalik kena jajal. Ana maning waktu tamasya kebina. Pinter. Pulang-pulangku berbadan. Alah. Lho kok nyambung kabeh iki piye? Niki Bu jajal. Lagu-lagu dangdut niki mboten patos main nek seniki. Ora ana artine. Artine malah cenderung sarung. Nggih napa mboten? Satu malam saja pripun Mbak? Cinta satu malam. Oh. Alah. Aku nyanyi bingung ono sing nyambung kok Masya Allah. Niki Pak Bu, mboten main. Mila kula matur ibu-ibu, bibarokati Muharram, jere kepengin hijrah. Ana satu Muharram diperingati, memperingati satu Muharram. Pak Bu, Muharram itu tidak hanya ganti tanggal. Muharram itu tidak hanya ganti tahun. Muharram itu hijrah. Kanjeng Nabi hijrah dari Mekah menuju Madinah. Harapannya satu, syiar Islam semakin lebar, semakin luas. Allahumma. Islam semakin jaya. Allahumma. Lho kula karo panjenengan lahir klekar wis Islam kudu bunga. Mila lambene ayo padha nggo selawat. Allahumma. Karo nyapu Allahumma sholli sholatan. Kepenak napa mboten? Putrane dadi putra soleh solehah, umahe keluargane sakinah, rezekine teka kabeh. Allahumma. Lah wong ibu-ibu nyapu kok dadi langganane Ayu Ting Ting. Kemana? Ya kemana-mana. Rezekine kemana-mana ora teka-teka. Nggih napa mboten? Bojone ya kemana-mana ora bali-bali. Mila lambene iki ayo dengan Muharram kondur maring Kanjeng Nabi. Allahumma. Kanjeng Nabi melas Bu. Ya Allah, arep sedo mawon sing dipikirna umate. Kanjeng Nabi hijrah pertama wonten Thaif Pak Bu. Kanjeng Nabi hijrah saking ora kuwate teng Mekah. Sing padha nderekaken Kanjeng Nabi, sing wis kewenangan mlebu Islam dijagal nang wong kafir, ditelah nang padang ara-ara, dhuwure mrikine ditimpa watu sing wis panas mboten kira-kira. Sampai mati ora diwehi setetes inum pun ora diparingi daharan. Mila Kanjeng Nabi susah. Ya Allah, aku nang Mekah kepriwe? Aku dakwahe ora rampung-rampung, dakwahe ora ana sing melu. Aku diboikot, ora ulit dagang, ora duwe apa-apa. Jamaahe nyong pada mati. Kula tak izin ya Allah, pengen pindah maring negara lain. Pertama Kanjeng Nabi hijrah maring Thaif. Thaif niku suatu daerah saking Mekah 2 jam nek melampah kali mobil. Nek karo onta, karo jaran niku nggih bisa arep sedina. Kanjeng Nabi pangkat karo sahabate siji. Urung butul maring Thaif, wong kafir Quraisy wis ngomong disit maring wong Thaif. Halo wong Thaif, kemengko delamaning ana wong sing arep teka, jenengane Muhammad. Muhammad ke sing arep ngacak-ngacak agama nenek moyang. Mengko angger teka aja diterima, usir bae usir. Halo?
Kita jenengan mendolo lagi barang apa? Halo. Fokus napa mboten? Krungu apa ora? Lanjut apa ora? Lanjut men amplope nggih. Barang kados mekaten Kanjeng Nabi rawuh gawa sahabat. Urung butul maring Thaif, wong Thaif wis bocah cilik-cilike wis siap-siap gawa watu Pak Bu. Watu dicekel niki ora nggo napa-napa. Kanjeng Nabi teka kok dadi watu dibalang-balang Bu. Bocah cilik-cilik diwarai, ayo nek Nabi Muhammad teka, nek Muhammad teka, ayo dibalangi niki watu. Nabi rawuh dilempari watu. Cah cilik-cilik langsung matur, gemblong, gemblong. Wong edan, aja mari ngene, aja mari ngene. Kanjeng Nabi dibalangi watu, samparane sampai metu getihe. Sampai pada netes, Kanjeng Nabi melayu-melayu Bu. Ali sahabate, wonten wong siji melas karo Kanjeng Nabi, niki anu sing ngerti nek teng Mekah niku pun wonten Nabi, jane atine wis mulai iman. Wong niki weruh ana Nabi melayu-melayu langsung kon mampir. Mriki pinarak tenggene kula. Akhire jagong Pak Bu nang pinggir omah. Dugi sepriki nek jenengan mangke maring Thaif tesi wonten tempate istirahate Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi lenggah. Niki kula ngomong lirih kaya kiye jenengan pireng napa mboten sih? Oh pireng. Soale ngadepe maring ngono nggih. Pireng niki nggih. Kula kebiasaane nek teng dhuwur panggung rumangsane jenengan ora krungu. Dadi kula ngomongnya seru banget. Nek kados niki cekap niki. Nah, Kanjeng Nabi niki netes, metu getihe, sahabate terus ngelapi. Pripun niki Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi susah. Aku hijrah ora diterima kepriwe. Malaikat Jibril karo malaikat sing jaga gunung dugi Pak Bu. Dadi teng Thaif niku ngandhape omah-omah dhuwur niki gunung. Malaikat sing jaga gunung niku sampai medon matur karo Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi gari dijunjung tangane, gari matur karo Kanjeng Nabi, aku malaikat sing jaga gunung, siap gunung tek turu nak kabeh, tek hancur nak wong Thaif. Saru kekasih Kanjeng Nabi kok ora diterima malah dilempari batu. Lho kok Kanjeng Nabi apik-apik ketiang, atine pun dibersihaken teng Gusti Allah. Waktu masih umur 11 dereng sampai 10 tahun pun dibedel, dibuang kotorane, milo dikrungune kaya kue beda karo wong srengseng. Nek wong srengseng difitnah tanggane, ditawani nang malaikat. Yuk, kae dipateni bae apa? Jawabe apa? Iya. Saru banget. Malah nasi ya gagian kesuwen. Wong bar padu wengi-wengi, ngesuk-ngesuk dikrunguni mriyang, lambene langsung jojor. Kuli-kuyu milo niki Pak Bu, Kanjeng Nabi ditareni teng malaikat jawabe mboten usah fa inna qaumi la ya'lamun ora papa mencorna kula ndonga tek donga kena kae goli balangi nyong goli ora nrima nyong mergo kae ora ngerti. Urung ngerti sing bener kaya ngapa. Mengko anggar wis ngerti masa ora mengko pada iman kabeh. Malah didongakaken Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, aku ngarep kae wong Thaif sing miki pada nglempari watu maring nyong. Tek dongakna moga-moga selamat dunya akhirat. Allahumma. Moga-moga besok wong sing sekang tulang rusuke wong Thaif ana sing gelem nyembah karo Gusti Allah. Lho niki diijabah. Wektu ditaleni nang malaikat anu Kanjeng Nabi, kenging napa jenengan kok mboten kersa ndongakaken? Ora disupatani kae wong Thaif kon pada mati kabeh. Jawabe Kanjeng Nabi napa Bu? Ora. Likulli nabiyin dakwatun mustajabah. Setiap nabi duwe donga sing mustajabah. Dongane nyong ora bakal tek enggo. Dongane nyong arep tek simpen nggo besok teng yaumil kiamah. Senawane anak umate nyong sing pada keblinger ora pada selamat. Mbok wonten wong srengseng sing pada kelalen ora arep mati. Dunia bae sing dipikirna sampai besok teng yaumil kiamah ora selamat. Nggih, aku siap. Dongane nyong arep tek suwuna karo Gusti Allah men supayane moga-moga wong srengseng selamat kabeh. Allahumma
Lho, sing marakaken slamet ngopo Mbak Nuzul? Nggih cinta Bapak Ibu. Kados niki lho. Kula karo panjenengan lagi jagong grok wau selawatan Allahumma niki napa dalam rangka nepangaken maring Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, nang srengseng lagi ana santunan anak yatim, lagi padan jagong, ana sing uwei duit, ana sing uwei sega, ana sing uwei jajan, ana sing sangu sekang omah. Mbok wong semene akeh, langka sing dibayar langka. Wonten sing dibayar. Kecuali siapa? Oh, ora dibayar ora? Oh, gratisan? Oh, gratis. Wah, Gusti alhamdulillah moga-moga waras selamat dunia akeh. Halo. Ayo Gusti nyu dadi isin melu bayaran. Niki Bu, ya Allah, aku ya jane yang ngajine gratis yo. Yang ngaji ya gratis baline sing. Niki Pak Bu. Kanjeng Nabi niki besok teng yaumil kiamah diceritakan ngapunten wong pada rebutan ya Rasulullah aku njaluk disapangati aku njaluk ditulungi kok dadi wonten setunggal kalimat sing nyong karo panjenengan kudu sadar Bu Kanjeng Nabi kok dadi monine kosi sapa wong sing lagi butuh teng yaumil kiamah ora ana sing nulungi arep jaluk tulung karo sapa bingung satu-satunya sing bisa nulungi Kanjeng Nabi barang nyuwun nyong ditulungi ya Rasulullah kok jawabe Kanjeng Nabi kosi sapa kenapa kalimat kosi sapa metu sebab Kanjeng Nabi selama uripe wong niku ora tau krungu nyebut asmone Kanjeng Nabi Milo sing pada rawuh selawatan ngodela maning tek junjung tangane nggih pada junjung tangane sareng-sareng ngacung kabeh moga-moga wong srengseng wong sing pada husnul khotimah sedaya Allahumma wong sing pengin syafaat dunia akhirat Allahumma amin kondur sekangkene tambah berkah Allahumma amin sing ngaku mate Kanjeng Nabi junjung tangane kali-kalian jong lorone yu dening siji tok ayo kali-kalian siap nang ordene selawatan aja melu junjung ayo salawatan nggih salawatan salawat naria barokah salawat naria desa sering berkah sedayane Allahumma husnul khotimah Allahumma sing lagi pada duwe beban nyuwun wa fariju bil kurabu ya Allah sing angel-angel kepenginane kula sing urung tercapai sing urung terpenuhi barokah selawat dalu punit ya mbok muni dewek mbok lagi ya wis rampung di situ burung bon oh ya wis siap ya monggo di sing cinta Kanjeng Nabi astane dijunjung kali-kali sing gelem junjung sing wadon-wadon tek dongakna kondur sekangkene ditukukna gelang 5 gram amin ki mbane kok semangat temen ya tek takon duwe bojo apa ora engko tiwas ngomong amin amin ora bojone ya oh duwe bojo nggih mangkat dijunjung digeser kanane pundi kanan kanane jenengan biunge kae kudung biru ngeyel kanan yung oh malah tuh dur bae kaya kiye kanan kirine pundi kiri kanan kiri ada sing ngoyo-ngoyo sing gelem junjung tak tongana selamat dunia akhirat Allahumma amin sing ora gelem junjung tak tongana sendale ilang siji amin aja yo salamat sarang-sarang nggih sing paling semangat untuk paringi hadiah tek deleng sekang kene nyong karo malaikat arep matu tek golet di sing paling semangat untuk paringi hadiah yo sallallahu Nabi Muhammad Allahumma salli wa sallim ala masyaallah sering-sering kompak sayyidina wa maulana Muhammadin selamat tarian dene kayak gini salatan
salatan kamilatan wa salim salaman. Masya Allah. Taman ala sayyidina Muhammadin Biladi tanhalu bil uqadu wa Fariju bil qurabu wa tuqadu bil hawaiju wa tunalu biraibu. Masya Allah. Wa husnul muka-muka sing rawuh sedaya dipun paringi husnul khotimah. Sedaya keinginanipun sing sae-sae dipun kabulaken Allah Subhanahu wa taala ya Allah. Wa ala Alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasi wa nafasi bi adadi kulli Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Sampun sayah napa dereng? Wis keringetan napa urung? Tangane wis boyoken napa urung? Urung-urung maune dhuwur suwe nang ndep ya ki. Maning ana maning ana trio wek-wek main banget ke. Kiyaine jejen karo Pak Kades liyane maring idul kok dak maring lor. Aku pengen maring hadiah Pak Kiai niki sing paling geser, sing paling cilik jenengan, Mbah. Mbah jenengan, ya mriki. Ya Gusti kaya kiye kok, Mbah. Mriki, Mbah. Ngene, Mbah, paring hadiah. Oh, monggo-monggo. Mriki, Mbah. Munggah mriki. Yo, kula nyambut mike nggih. Sinten niki sinten? Pak RT. Lho Pak RT ya gajian ya. Oh, kayak PKH-ne sih, Pak. Monggo ngadep mriko. Mriki. Kon mlebu RCTI kene. Aja guys. Wong kon mriki kok dadi ditutupi. Assalamualaikum. Ya tinggal mikir. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pinter. Asmanipun. Pak Sangarso. Ah, Sangarso. Sangarso. Sangar. Oh iya apa? Sanar. Nyong krung. Sanar. Oh sanar. Nyong krungune Sangarso. Sangarso. Anu Pak RT. Daleme pundi Pak RT? Ya ting mik iki. RT 3. RW setunggal. RT 3 RW setunggal. Pangkat kali mriki kali sinten? Mamake. Mamake. Sing pundi mamake? Oh nang mburi. Mamake dene nang mburi mamake. Endi mamake? Oh tebih. Oh dene ora disenge mari ngarep. Isin. Oh isin. Jenengan ora isin. Nggih madan. Madan. Ngene Mbah, jado-ado kae mung ora mlebu maring TV. Mbah, niki Muharram wong lanang man wasa'a ala iyalihi. Sapa wonge gelem jembaraken maring bojone, maring keluargane diparingi jembar rezekine, mengko arep diwasa Allah. Gusti Allah arep jembaraken. Jenengan wingi maringi bojone dhuwit apa ora? Angger gadah ya sukane jare. Lah wingi Muharraman maringi napa mboten? Nyukani kathah napa semending? Semending. Tetongakna muga-muga kathah Allahumma. Lah bar niki pengin gawe bojone seneng napa mboten? Seneng pengin. Oh, iya, tinggi mikir kurang dhuwur. Pengen apa mboten? Pengen. Coba kasih kata-kata nggo bojone, bojoku iki. Bojoku. I love you. Lah seneng karo bojone apa ora? Kula remen kali istrine. Oh iya remen. Alhamdulillah moga-moga dados keluarga ingkang sakinah. Amin. Pak Karta tak paringi kerudung nggih. Mangke nggih garwane. Lah kan nggo bojone. Oh kula niku kan ustazahe tembe mecingis Pak Bu. Karo duit jenengan sing wae. Niki kerudung, Mbah. Kangge sinten? Ya nggo bojone jenengan. Malah kanggo sinten jere? Lah masa nggo pacare? Mbok bojone ora gelem. Makane nyong takon bojone sing endi? Niki, Mbah,
kula kan cara apa tembe mandan terkenal kan tembe seniki-seniki mawon. Wong kowe pada ora ngerti jenengane Nyong sapa. Mila kula gawe kerudung sing ana jenengane Nyong. Jenengane Nyong tulisane Una. Una niku singkatan Ustazah Nuzul Asroriyah. Disingkat dadine Una. Awas sing mburi aja salah krungu kok malah ula. Apa ora medeni sing nyatok engko malah. Niki kerudung mangke nggih garwane jenengan. Barang siapa membahagiakan istri nanti akan dibahagiakan oleh Allah. Allahumma. Wis, makane ke ngomong karo bojone, "Yuk untuk wae kerudung apa kepriwe jajal matur?" Kula matur niki mboten kudungaken. Kepriwe Nyong mat. Ngudungaken. Wis jenengan sing ngomong. Aja nyekeli wis. Mama, Mama. kula ngaji niki disukani kerudung wonten Ibu. Terus. Bu Kyai, Terus. ngapunten mawon niki kula matur suwun dhateng Jenengan aja mundur-mundur. Wong nyampe lagi nyekeli kok disirahi bae mundur-mundur. Kepriwe yo ngene maju. Jare mbok kurugan Nyong. Apa Nyong ngurugi sih? Jadi kalau ngomong mbok kurugan. Apa Nyong suka ngurugi sih saru banget. Ngene merek ya Mbak. Oke, jenengan aja mundur-mundur ke tangannya Nyong anu meneng bae. Ya wis. Mak ngomong maning Mamak. Mama, Terus. ngapunten Mak. Iya. Teneng mah dadi curhat ya karena terus njaluk ngapura kenging apa sih? Ngapura Mak, aku ngaji Kyai oleh kerudung saking Iya. Bu Kyai. Matur Terus? suwun niki Mak. Suwun apa Mak? Matur suwun apa ora Mak? Lah mamake bemuneng endi? Lah ya wis kowe lah. Terus pun ditongakaken panitiane muga-muga tambah Kapan lagi saking apa? muda bersatu. Bersatu pemuda bersatu. Iya. Terus Moga-moga pemuda bersatu lanjut saking tahun ngajan lanjut tahun ngajeng. Apa sing lanjut kowe? Napa sing lanjut? kegiatan. Kegiatane. Muga-muga berkah. Moga berkah. Sami panjang umur. Tahun ngarep ngundang Mbak Nusul maning. Nggih. Terus wis pun Mbak Nusul ora ditongakna. Mboten. Jujur banget. Nyong ora ditongakna Nyong. Ngedongaken Iya, kepripun? Amin. Aja mundur-mundur ya. Tangannya Nyong sampai kesel maju-maju. Ngene kepripun? moga-moga Amin. jenengan Amin. saged Saged kanggeng mriki malih. mriki malih. Amin. Terus Tapi Hah? jenengan pun regani apa? Jenengan kerung apa ora? Mugi-mugi jenengan mriki malih, tapi apa? Jenengan aja ngregani. Iki kepriwe ya? Aku dipaksa kon aja ngregani. Kepriwe? terusipun Iya. kan kosong. Amplopnya kosong. Nyop tiba amplop kosong. Astagfirullahaladzim. Saru banget ya Mbak. Moga-moga panitianya aja kayak kia lah ya. Terus. Pun. Ampun oh ya wes. Alhamdulillah. Diparingi kerudung. Amin. Terus. Matur suwun sanget niki. Nggih. Aja muter-muter. Pun niki tek ngekna. Kersa yatra. Bu, jadi jelasin jawab turun. Kersa yatra. Nggih, Iya, selawewu apa sakit? sampun Hah? sampun Sampun. Orang pengen duit ora? Orang pengen 50.000? mboten kok. Purun apa mboten? Tahu 50.000. kangen apa bulan apa? Ya. Lah sing nggo sapa wong nyong takon jenengan purun harta 50.000. Purun. Nggen apa? Kangen tumas tempe. Nggo tuwas tempe. Tempe apa ki ya? Kayak medeni temen sing 50.000 nggo tuku tempe. Tuku tempe apa? Tempe kedua. Tempe kedelai, ya. Apa anak tempe selainnya kedelai? Saking buntel morimbot. Orang waktu tuku buntel mori medeni banget ya. Terus. 50.000. Nggih, alhamdulillah. Oh, kenging nggak becer. Pak
Heeh, nggih. Nggih pun ki cekel dawek lah nyok kesel. Lah, tak paringi 50.000 tapi jenengan ngajak selawatan dhisik saged apa mboten? Hah? Rencangnya napa mboten iri jare. Jenengan iri apa ora? Mboten. Heeh, wis yo. Matur yang ini aja ado-ado ya, Pak. Jajal sampai mundure mari ngono lho. Ayo kan ke videone nang kene. Yo, selawat. Selawat napa? Mboten saged. Selawat naria. Allahumma sholli sholatan. Selawat bil qulub. Allahumma sholli ala. Sit. Monggo Bapak Ibu. Bapak Ibu. Astane dijonjong. Astana dipun junjung. Yo. Ya loro-lorone, yo. Tangannya jenengan aja melu dijunjung. Dan mikir kepriwe. Yo, karo tek rewangi. Allahumma sholli ala Muhammadin tibil Qulubi wa dawaiha Asyawah. wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuri absari wa diyaiha wa ala alihi wa Wasahbihi wasallim. Sampun. Ya 50.000 kowe. Krungu apa ora namung 50 tok. Wis diwehi kerudung, diwehi 50 koma namung 50 tok. Anggen njaluk luwih ya kae mari Pak Kades ae. Oh, jenengan Ampun Pak Kades ampun. Nyukani 1 juta. oh, Pak Kades ampun nyukane 1 juta. Alhamdulillah. Ngesuk nek Pak Kades nyalon main dipilih apa ora? Oh, dereng riyin. Oh, dereng telas. Baru berapa tahun nih Pak Kades? Oh, pun 6 tahun. Kali periode. Orang pun 2 periode. Apa ora oleh nyaluk maning? Mboten pun nyaluk malih. Mboten angsal nggih. Angsal. Oh iya wis kan kadep mriko. Ditelepaken riyin yo dipertakon nilep. Ngana madhep ngana tenggok nang ngene. Kayak kiye lho. Wis, ngobar niki wangsul goleti mamake nggih. Abdi wae kerudung terus niku nggih. Pun, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun Pak RT. Oh iya duit. Ya Allah, kok disit ki ngene duite nurung. Nyong ditakoni duite pundi jere. Sulaya, akain pikiran dadi aja melu ngintip. Soalnya mau nek weru dompete nyong jaluk sing abang. Lebih sapitene lagi buka aku dadi melu ngintip ya ki. Kan 50.000 nggih. Niki matur suwun. Mugi-mugi berkah kagem panjenengan nggih Mbak Kaji. Sampai ketemu lagi. Mau nek bojo maning ngundang nyong. Anake. Hah? Boten apa? Ngabuk. Ngabuk siapa? Boten ngelombok. Iki Bu Ustazat batang lombok. Lah apa nyong lomboan sih? Temenanan pun matur suwun nggih Mbah. Nggih, sugeng kondur, nggih. Ya kondur mat. Oh yo. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah Bapak Ibu ingkang tansah kawula hormati. Niki bulan Muharram. Apapun yang kita bisa, silakan lakukan kebaikan meskipun sedikit. Delengane kula kur nguwehi kerudung, kur nguwehi duit 50.000, tapi ini moga-moga menjadi kebaikan yang menyelamatkan kita. Allahumma. Kula ziarah Wali Songo, piantun-piantun niko sing seniki makamnya dihadiri
puluhan jutaan manusia itu adalah orang-orang yang berhasil dugi sedone melakukan kebaikan. Nggih napa mboten? Kalau tidak bisa berbuat baik kepada orang lain, minimal jangan membuat orang lain kecewa atau sakit hati. Itu jadikan slogan Pak Bu. Jadikan pegangan hidup. Nek aku kok ora iso gawe apik wong, sing penting ojo sampai nglarani wong. Nggih, urip niku namung sekedap. Kalau belum bisa, lah kowe arep berarti mamake, Mak? Ya, Mak. Yang ada di bapak ada. Halo, deh mamake galati. Kita akan menyanyikan kemesraan ini. Janganlah cepat berlalu. Nanti mama kendi gue mau hilang. Kemesraan ini ingin ku kenang selalu. Hatiku damai, jiwaku tentram di samping. Masya Allah ketemu. Ayo disoting ya, disoting. hatiku Ku damai. jiwaku tentram bersamamu. Oh ya Allah, kowe mamake kudung coklat napa, Mak? Uduh, sing endi mamake endi kowe yang penasaran kowe. Ya Allah Gusti. Endi sih kowe? Oh titik, oh mamake balik. Ya kowe dititin anaknya ya kena. Oh jangan-jangan mamake malah nyanyine pulangkan saja. Ya Allah ini ngaji terkocak kepala Masya Allah. Ngono nggo tambah kesel nggih Bu nggih. Moga-moga sing rawuh bahagia kabeh Allahumma. Lah kowe dititipna sapa, Pak? Niku kudunge dititipna sapa sih? Anake napa? Oh. Heeh. Gua anake. Tiang nem. Dene nggot mamak maning apa kowe? Pun sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Ulang-ulangi malih. Miki ngajine betul ndi kalasan ya kelalen ya Allah. Dadi Wali Songo nggih, Wali Songo niku yang sampai sedone masih tetap melakukan kebaikan. Mila sing padha rawuh kalau tidak bisa berbuat baik, urung iso sedekah, urung iso bantu, ana batire keseripahan, dereng saged napa-napa, minimal kita jangan menjadi orang yang berbuat buruk. Nggih napa mboten? Kita usahakan suatu saat nanti kula lan panjenengan kabeh padha sedo. Nggih napa mboten? Arep mati kabeh, tapi tidak semua orang akan dikenang. Nggih napa mboten? Ana wong sing mati podo susah. Ya Allah, Pak Kaji mati padahal wonge sumeh, wonge ahli sedekah, wonge ahli ngibadah nang masjid. Wong sing sae nek sedo pasti ditangisi. Nggih napa mboten? Kelangan. Seandainya besok wonten lare-larene pasti dititeni. Oh, kowe anake Pak Kaji. Pak Kaji mbiyen eman banget, loman banget. Sewalike, Bu. Nek jenengan kok dadi wong sing mboten ahli ibadah, wonge kok senengane nyacat tiang, ana tanggane keseripahan, malah diomong jujur, lanange mati dadi jandanes ngidin. Ana sing kaya kowe. Ayo akeh jane kula orang aku. Kena lambene lambe turah, ngene apa mboten? Apa maning wong wadon atau satos Bu, ya Allah, wong wadon niku nenggon tempat ngaji yang ngrasani wong. Nggih napa mboten? Nenggon barang gawe yang ngrasani wong. Nenggon muslimat rasani nenggon barang gawe tong pundi mawon nggone kok dadi lambene ngrasani wong. Ini eman-eman Bu. Ngibadahe kula lan panjenengan mawon belum tentu ada yang diterima, tapi kenapa kita berbuat dosa itu dengan mudahnya? Milo lewat Muharraman, ayo didandani 1 tahun ke depan, moga-moga tambah sae uripe Allahumma. Sing elek-elek cukup di tahun kemarin saja. Jangan sampai kita menjadi orang yang rugi. Udah diparingi panjang umur tapi tidak manfaat. Hati-hati Pak Bu. Wonten kitab hikam Imam Ibnu Athaillah matur, kaumun wonten kaum min umurin setengah saking umur wonten yang mana ita saat amaduhu ciptaane niku panjang
Umure niku panjang waqallat amdaduhu, tapi semending ibadahe, semending nikmate. Hati-hati Bu. Ana wong usiane butul suwidak, butul 70, ana pengajian kaya kiye babar blas gelem teka ora-ora. Ana masjid doak-doak enggak dina ya Rasulullah. Solawatan galdina ora tahu menyat, ora tahu teka. Gini apa mboten? Ana masjid adzan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, boro-boro ora tahu sembayang nang masjid. Ana apa ora wong sing kaya kowe? Ana, akeh apa semending? Sing aku kudu apa? Ireng. Ki wong sregep banget kok. Sing mburi nggih. Ya Allah Gusti, niki Bu. Wong diparingi umur panjang kok dadi qolat amdaduhu, nikmate semending. Kon ngibadah ora gelem, kon wiridan babar blas, santunan anak yatim kumede naudzubillah. Ngerti kumed? Pelit. Cara kene napa? Pelit. Apa maning? Bahil, medit. Apa maning? Kumed. Ngudit, apa ke bahasane? Wong sing kaya kiye Masya Allah ora bakal kepenak uripe. Nggih apa mboten? Tapi wonten wong-wong sing diparingi umure ta sedela tapi ngibadahe kathah. Niki wong sing kaya kiye sing insyaallah badhe mlebet teng surgane Gusti Allah. Allahumma. Contone sinten Mbak Nuzul? Sayyidah Fatimah. Sayyidah Fatimah niku putrine Kanjeng Nabi. Putrine Kanjeng Nabi badhe nikah karo sahabat Ali, ora duwe klambi acan, Bu. Klambine mboten wonten. Akhiripun abahe Kanjeng Nabi niki, Kanjeng Nabi nggawa klambi. Fatimah, ketak wehi klambi nggo ngesuk jejer karo Ali. Barang baju didelak lemari, niki awak pun mulai dirias badhe dijejeraken. Riyin zaman riyin ngangge henna, diurusi awake kok dadi wonten totok-totok lawang. Barang dibuka pengemis Pak Bu. Kuli matur Sayyidah Fatimah, aku pengemis, ora duwe duit, wetengku kencot, arep nggo mangan ora nana. Lho kok Sayyidah Fatimah bingung Pak Bu. Wong barang gawe seniki pengantene dijejeraken panganan pating kletek. Sayyidah Fatimah mboten, ora duwe napa-napa. Digoleti nang omah sing bisa disedekahaken ora ana. Kur baju siji-sijine sekang wong tuane, sekang Kanjeng Nabi niku. Anu klambi arep nggo jejer, kok dadi dijekotna diwehaken maring pengemis niku. Nyeh, nggo jenengan baik cobi. Orang yang seperti ini yang nanti ketika meninggal Kanjeng Nabi didhawuhi teng malaikat Jibril. Jeng Nabi, Allah Subhanahu wa taala titip pesen kangge salam nggo wong loro. Siji Khadijah bojone kok, loro Fatimah anakmu. Kanjeng Nabi sampai kaget. Loh, anake nyong kok disalami teng Gusti Allah mergone napa? Loh, kok ora ngerti sih Kanjeng Nabi? Mboten, kula mboten ngertos. Anu kenging napa malaikat Jibril? Alhamdulillah gelasnya tembe metu. Matur suwun nggih Pak Banser. Wis semangat masyaallah. Moga-moga bojone tambah soleha. Barang sampun Pak Bu. Betul ndi mikir ceritane? Kelalen. Tembe betul cep kok. Oh oli salam. Barang oli salam Kanjeng Nabi takon. Loh Fatimah oli salam kenging napa Jibril? Loh Kanjeng Nabi jenengan orang ngerti. Fatimah niku dikintuni salam teng Gusti Allah. Soalipun wingi niku sing jenengane Hasan kali Husain sakit. Barang sakit meriang ora mari-mari kok dadi biyunge nazar. Sayyidah Fatimah nadar, aku nek anak nyong mengko mari, aku tak puasa 3 dina dur. Balang kados mekaten bocah dipun paringi sehat. Akhirnya biyunge mulai puasa Pak Bu. Sayyidah Fatimah puasa, niki lagi puasa. Wengi-wengi arep buka namung duwe roti sekeping arep nggo mangan karo Hasan karo Husain. Barang arep mangan kok dadi ana totok-totok lawang. Assalamualaikum, aku tawanan, aku kencot, aku ora duwe panganan. Roti sing arep nggo buka niki diwehna, Bro. Sayyidah Fatimah bukan namung karo wedang putih bening Bu. Wong kene mbok puasa, ora puasa lah.
Puasa tahu wujudnya iya nahan hawa nafsu, tapi esok orang malah nahan hawa nafsu orang kurnahan madang to. Gini apa mboten? Nahan madang. Lah kepriwe nafsune ora mboten. Wong tangi turu jam 7 bewis ngomong mengko sinyong sahur buka karo apa? Gini apa mboten? Esuk-esuk wis belanja jam 4 panganan ander nang pinggir dalan, bingung kolak dituku, bakwan dituku, candil dituku. Es kelapa dituku, barang adan bingung di sisi ngerti pangan. Ngene apa mboten? Sidane ora sida melu traweh, ditakoni, "Partina mari ngendi? Kok aregen kolak?" Sangkil wetenge, wong kakek madang. Lho Sayyidah Fatimah kok ora wis, aku kur duwe roti diparingakennya. Kur ngunjuk wedang putih, padahal ngesuk arep puasa maning. Hari kedua temenan bu puasa malih. Wong nazar sih. Bar buka ana panganan kurma namung sekedik arep nggo dimaem kok dadi ana sing totok-totok maning. Assalamualaikum, aku janda nyong ora duwe duit, wetengku kencot. Nyuwun Fatimah, kurma sing mboten sepiran iki diwehna bruk ngono gawane. Rong dina puasa namung ngunjuk wedang putih tok. Sampai Said Hasan Husain pada nelangsa wetenge kencot bu. Sampai yang ketiga, hari ketiga puasa duwe susu namung sekedik, wengi-wengi arep buka kok diparani wong maning bu. Telu dina berturut-turut namung ngunjuk air putih tok. Niki sing sampai menggentarkan ares Allah semerap sampai titip salam maring Jibril. Jibril salam karo Fatimah, kok ora bakal mati besok teng yaumil kiamah kecuali arep dadi pemimpin ahli surga. Milo arbaun wong papat sing arep bakal mlebu surga. Ora bakal wong srengseng mlebu, pati-pati wong papat niki wadon urung mlebu. Sinten? Setunggal Sayyidah Fatimah. Nomor loro Asia. Nggih. Asia bojone Firaun. Terus Maryam. Wong-wong niki ora bakal mlebu surga. Ngapunten, wong mriki wong Indonesia wong pundi mawon urung bakal mlebu surga, pati-pati wong papat niki urung mlebu maring surga. Ini jenengane nisaul mukminin min ahlil jannah. Mila kula karo panjenengan nek kepengin slamet ayo nderekaken para wong wadon-wadon salehah. Allahumma sing jaler-jaler nderekaken para sing soleh-soleh. Moga-moga wong srengseng dadi wong sing berkah dunia akhirat. Allahumma selamat dunia akhirat. Allahumma kondur saking mriki bibarokati Muharram, bibarokati nyantuni anak yatim, kula karo panjenengan dipun paringi syafaat dunia akhirat. Allahumma shallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah kula ngaji sampun sejam setengah. Ayo sarang-sarang dipun tutup terakhir kelawan mahalul qiyam nggih. Halo? Ditutup kelawan mahalul qiyam. Mahalul qiyam guru-gurune kula matur kalau ada majelis dibacakan Maulid Nabi jumenang sarang-sarang maca ya Nabi salam. Makarian dereng. Oh, Bapak semangat banget. Niki insyaallah Kanjeng Nabi rawuh. Allahumma nek Kanjeng Nabi rawuh jenengan persiapan yang punya air minum airnya dibuka. Yang wedange wis entong seneke dibuka, mangke dibekto kondur nggo dimakem-maken putra wayahe putri-putrine, moga-moga niki tambah berkah dunia akhirat. Allahumma ayo nadong sing duwe cita-cita, duwe keinginan, duwe kenopo kemawon nyuwun karo Kanjeng Nabi, bibarokati Kanjeng Nabi dipun paringi kabul hajatipun. Allahumma shallu ala Nabi Muhammad. Bapak Kades saking kasepuhan kula turi mingga kersane tambah sae ditingali masyarakate ulama umara berdoa sarang-sarang moga-moga desa Srengseng termasuk desa ingkang berkah. Allahumma guyub rukun wargane. Allahumma selamat sedaya. Allahumma pun monggo Pak Kades. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. فاهتز العرش طربا واستبشارا وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان Alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah Wala ilaha illallah wallahu akbar.
ولم تزل أمه تران ومن فقره وفضله إلى نهاية تمام حمله فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق ودعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه صلى الله عليه. Monggo sing pada macam pergi. Allah alaihi wasallam sallallahu Ya Rabbi salli wa sallim sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim. Bapak Ibu ingkang rawuh, bismillah nadong barokahipun Kanjeng Nabi sing saged nangis-nangis nyuwun diwelasi teng Kanjeng Nabi. Allahumma sing kadah hajat nggo putrane, nggo wayahe, nggo keluargane kon hasil maksude rezekine turah-turah diparingi sehat saged ziarah Mekah Madinah. Allahumma mohon monggo sareng-sareng sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Asyraqal badru alaina faghtafat minhul buduru misla husnik ma ra'aina qantu ya wajah sururi Allah ya Nabi salam alaik. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habibullah. Assalamualaikum ayuhan Nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamualaikum wa alaihi salihin. Ya Rasulullah, inni natawassalu bika ilallah fi qada'i hawaijina ya Allah. Alaika anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nuri anta iksiru wa ghali anta misbahu suduri Allah ya Nabi ya Rasulullah ya Habibullah ishwa lana wa ishwa man hadara fi hadi majlisina Allahumma la tada'lana dhamban ila ghafarta wa la aiban ila satarta wa la hajatan min hawajid dunya wal akhirah ila qadaita wa yasarta ya Allah. Marra'a wajhaka yas marhaban marhaban ya karimal walidaini Allah marhaban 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 ya nural aini marhaban marhaban Jadal Husaini Allah marhaban marhaban yun ngapunten sareng-sareng Rabbi faghfirli dunubi ya Allah bi barakatil hadi Muhammad ya Allah kafir anni ya dunuba ya Allah wa'fu anni sayiati sarab Rabbi faghfirli dunubi ya Allah bi barakatil hadi Muhammad ya Allah wa salatullah
syahadata riri sutun Ahmad al-Hadi Muhammad sahibal wajhil munir tala'al badru alaina min saniyatil wada wajaba syukaru alaina wa ahsin imanana wa syari abidna ya Allah tala'al badru alaina min sani wajaba syukru mada'a lillah marhaban ya marhaban ya nural aini marhaban jaddal husaini marhaban marhaban ya Rasulullah unzur ilaina washwa' man hadara fi hati majlisina Allahumma ij'alna min khiyari ummati ya Allah mugi-mugi dipun dadosaken dados umate ingkang slamet dunya akhirat ya Rasulullah sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi Amin ya Allah amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyyina wa syafiina wa qurrati ayunina sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa bi sultanik. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruku'ana wa tahassu'ana wa ta'abbudana wa tamim taqsirana ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma salli wa sallim wa karim wa syarif Fatim ala sayyidina wa maulana Muhammadin salatan takunu li kulli husnin yusra wa li kulli hammin faraja wa li kulli taqin tawaha wa li kulli saqmin shifa'a wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil awwali wal afat wa taqbilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma inna nastaghfiruka wa nastaudiuka adyanana wa anfusana wa ahlana wa auladana wa amwalana wa kulla syai'in a'taitana. Allahumma ij'alna fika nafika amanika wa jiwarika ayatika min kulli syaitanin marid wa jabbarin anid wa di'aini wa dibagi wa min syarri kulli dishad innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma jamilna bil afiyati wa salamah wa aqiqna bit taqwa wal istiqamah wa aidna min mujibatin nadamah innaka sami'ud du'a. Ya Allah ya Rasulullah ya Syekh Abdul Qadir Jailani wali Allah ya Imam Mahdi wa sallallahu inna natawassalu bika ila Allah fi qada'i hawaijina. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh wonten punika majelis ingkang saged ingkang saweg sakit dipun paringi sehat, ingkang saweg susah mugi-mugi dipun paringi gampang, ingkang gadah hajat mugi-mugi panjenengan cukupaken ya Allah, dipun paringi urip ingkang berkah, urip ingkang istiqomah kagem ibadah, saged ziarah Makkah Madinah. Sedaya ingkang rawuh mugi-mugi panjenengan ngapunten dosa-dosanipun ya Allah. Ighfir lana dzunubana wa kafir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin. Rabbana hab lana min azwajina
أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل دعاءنا ونعتاءنا بسر الأسرار الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Amin amin ya rabbal alamin. Sugeng kondur nderekaken mugi-mugi pinaringan sehat saged kepanggih malih di lain kesempatan. Matur suwun dumateng panitia Bapak Kades sak rombongan mugi-mugi dipun paringi berkah acarane kondur saking mriki dipun paringi tambah sae amin ya rabbal alamin. Saking kula nyuwun agunging pangapunten wal afu minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.